Padek yo mriki monggo. Ayo. Sedaya saking nang sri. Au, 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 au. Keluarga besar karyawan Karyawati Delta 2. Selamat menikmati. Masih bersama Adi Raos. Kuru. Awakmu kuru mas, pikir bojo sano, sano. Sing enom. Jaluk disayang, sing tuwa dicepit kelawan. Aduh-duh, katek-katek. Sirahmu meterati seturu. Andum tresno. Mikir butuh wede. Mikir butuh wede. Mikir belajane. Jura saiki bingung anake. Talung dino. Mule rono. Talung dino. Mule nek buntar. Sesetino kanggo sapa sesetino kanggo sing kersa dari ayo Adi Raos Malisa Sri Mulyo Alep Sanjaya. Siramu mat rapi so turu Andum tresno uga andum wektu Mikir butuh mikir belanjane Saiki njur bingung atine yo ha ha Tumuli, minangkani, bose graji, Pak De Sukar.